Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salat wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bima wa bi ulum fit tarin amin ya rabbal alamin. Dekan apa? Laula. Laula ma masal hajaran ini nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Laula ma masal hajaro. Laula lamun ora ana apa mabarang masa kang menyentuh apa ma al hajar ing hajar aswad. Laula lamun ora ana apa mabarang masa kang menyentuh apa ma al hajar ing hajar aswad. Bayani ma min an hasil jahiliyati saking pira-pira dosane wong jahiliyah. Min an jasir, min an jasir jahiliyati saking pira-pira dosane wong jahiliyah. Ma masahu, ma masa mengko ora menyentuh ing hajar. Ma masahu mongko ora menyentuh ing hajar sapa du ngahatin wong kang duweni penyakit illa sufia kejaba diparingi waras. Illa sufia kejaba diparingi waras sepodung wama barang al-adikat wama ngal-adilan orang-orang yang ngatasi bumi apa seun siwici-wici minal janati sing swarga wirukang salianin say lawala makhofatul kawati lawala lamun ora lawalal makhofat lamun ora kuatir dibales lawalal makhofatul kuatir lamun ora kuatir dibales yaumal kiamati ing dalam dino kiamat laojak tuki lao jatuki mongko yekti ailan dorap tuki hati pafi riwayat yang dorap tuki lao jatuki mongko yekti menyakiti sopo ingsun ing siro bihada siwak ikhlas ikhlas siwak pafi riwayatin biada sauti pecut cemeti toba halam kap ngan umi salama layak tiana yakti bakal temenan yakti bakal teko temenan apa hadal hajaru iki hajar aswat yaumal kiamati ing dalam dino kiamat laukang iku kedwi hadal hajar ngainani utawi moto loro yub siruka bisa ningali apa hadal hajar bihima kelawan ngainani
walisanul lan duwe lesan yang tikuka bisa ngucap apa hajar bihi kelawan lesan ya satu kang nekseni apa hajar ngalaman ing atasi wong istalama hukang demek istalama salaman sing dikarepake demek istalama hukang demek sapa man ing Hajar Aswad jeneng Hajar Aswad kuwi ya watu tapi meh misuk nang dina kiamat nek cara hadis niki duwe mata loro lan duwe lesan dadi Hajar Aswad iku nek bentuke watu tapi misuk nang dina kiamat iku duwe mata loro lan duweni lesan bisa ningali bisa ngucap anjer piye dhe bakal ngucap menjadi saksi nek si Ais tau ngemek Hajar Aswad dadi sing tau menyentuh Hajar Aswad besok itu Hajar Aswad akan bicara layak tian nayeti bakal teko temenan alal qadi ngatasi hakim al adli kang adil sapa qadi yaumul qiyamah ing dalam dina kiamat apa sing teko saatun mongso ya tamanna kang ngarep-arep sapa qadi ya tamanna kang ngarep-arep sapa qadi anau ing sak temene kodi iku lam yakdi orang ngukumi sapa kodi penasneni ing dalem antarane wong loro fitam rotin ing dalem ngukumi apa iku kurma siji kodu babar pisan hatian yang al-qadi al-ngadil ya mal-qiyamah satu niat taman oh ya benar nasi ngadil nasi ngurang ngadil kau ngopo si ngadil malah wadini layak tiana yakti bakal teko temenan ngalan nasi ngatasi manungso apa zamanun zaman yukadzabu kang digorohake yang didustakan fihi ing dalam zaman sapa sadiku wong kang temen wong kang bisa dipercaya sapa sadiku wong kang bisa dipercaya wong temene wong sing bisa dipercaya wa yusaddaku lan dipercaya fihi ing dalam zaman sapa kadibu wong kang berdusta ya zaman akhir niki kaya sak niki niki sing tukang goro dipercaya sing bisa dipercaya malah digorohake saiki jamane wayukhawan lan dianggap khianat wayukhawan lan dianggap khianat fiing dalam zaman sopal aminu wong kang kena dipercaya zaman akhir iki kok ngono kuwi sing kena dipercaya dianggap khianat wayu tamanulan dipercaya wayu tamanulan dipercaya sopal khuunu wong kang khianat kita ngomong ke zaman akhir saat niki okay. Wong sing khianat malah dipercaya wong sing ora dipercaya mati percaya wais hadulan wais hadu lan cepet disekseni sapal mar wong
walam yustashhad lan orang jaluk disekseni wayahli pulang sumpah sumpah sapa marung saulang wayahli lan cepet-cepet disekseni sapa maru wong walam yustashhad lan ora dijaluki saksi sapa maru wayam wayahli pulang sumpah sapa maru wa ilam yustahlaf senajan ora dikon sumpah sapa marung wayaku nulat ono apa satu nasi bejo bejane menungso bidunia ing dalam dunya iku luka ubnu lukain luka bin luka huwa utai luka iku ala'imu wong kang bengis wal muradukan dikarepake gunain dalam kini iku al kafir wong kafir ta. Luka bin luka ke wong kafir dikarepake ini layu minukang ora iman sepo luka bin luka layu minukang ora iman sepo luka bin luka bila iklan Allah wa rasulilan utusani Allah ala'imu orang yang rendah orang yang hina jahat iku luka bin luka ke ya wong kafir di karpake ini taba ngan umi salamata layak tiana ikti bakal teko temenan ngalan nasi ngatasi menungso opo zamanun mongso to zaman ya tufu kang keliling sapa rajul wong lanang fi ing dalam zaman bisa dakoti kelawan gowo sodako tawa-tawa kira ana sing nampa bisa dakoti kelawan gowo sodako minada bi saking emas summa laya jidu nuli ora nemu sapa rajul ahadan ing wong swiji siji wera senemu ya khudukang gelem nampa ya khudukang gelem nampa sapa hadan ing sedekah minhu saking rajul wayura lan diwerohi sapa rajul wong lanang alwa itu kang siji sapa rajul yatsba'u kang manut ing wahidan ing wahid yatsba'u kang manut ing alwahidu sopar ba'una wong patang puluh apane imra'atan wong wedoke yaluna kang melindung ing arba'una ini yaluna kang melindung sapa imro'ah yaunan kang melindung sapa imro'ah bihi kelawan wahid yaunan kang melindung sapa imro'ah bihi kelawan wahid mingkil latir rijali saking sidike wong lanang wa kathratin nisa'i lan saking akeh wadon kang ora ana sing ngurusi ora ana sing wasani jaman akhir iki sebab kalau ana terjadi iki ngono iku wong ngiderke mas sedekah tapi ora ana sing nampa tidak ada yang mau menerima jaman akhir mengko akan ada yang membawa mas ngiderke sedekah mas tidak ada yang menerima zaman akhir karena roh wong lanang siji nah, diikuti seorang perempuan 40 karena apa sedikitnya orang laki okay wong wedok zaman kones meh kiamat kuwi kongono kuwi layak tiyana yekti bakal nekan temenan ngalan nasi ngatasi menungso
sapa apa zamanun mangsa layu bali kang ora merduli sopal maru wong bima kelan barang akhodak ngalap sopa maru ngalap mengambil sopa maru almala ing bondo amin halalin opoto saking barang halal amin haramin opoto saking barang haram ya saiki kiye jaman iki dadi bakal teko mangsa ana wong sing tidak peduli hasil bondo iku halal apa haram, tidak peduli ya sekarang ini. Serah mikir halal harame asal oleh pangan. Suap-suapan barang wis merajalela. Ya Allah. Hamim khuangan Abi Hurairah layak tian nayik tibakal teko temenan ngalan nasi ngatasi menungso apa zamanun mongso layap kokang ora isih ora tetep ora isih minhum saking nas sopahatun mong swiji illa akala kejomangan sopo ahadun arriba ing ribo fa'ilam yakul mongkalamun ora mangan sopo ahadun ing ribo asobahu mongko terkena atau kena asobahu mongko terkena sopo ahad ing ribo min gubari saking bledugi atau saking debune ribo ayo sama saiki meneh ayo layak tian nangala nasi sama nun layak kumin ahatun ila angkala riba zaman akhir yo kabeh demang riba raya wong saiki duite saka nang saka bank-bank kabeh nek ora ora mangan riba ya mesti kena bleduge riba paling ora mesti mangan barang sing haram tadi ini layak tian naik tiba kelenekani temenan ngala umat ingatasi umat ingsun apa ma sepadani barang apa ma sepadani barang atakan teko apa ma ngala Bani Israel la ingatasi Bani Israel apa yang dilakukan oleh Bani Israel zaman akhir tetap ada seperti itu ngala Bani Israel yang ngatasi Bani Israel hadban na'ali kelawan memakai sandal hadban na'ali kelawan memakaikan sandal bin na'ali kelawan sandal sandal ditangkep kewi lho karpe hatta ingkana ingko lamut ono iku minhum saking Bani Israel sopoman wong ata kang jima atau menyetubui sopoman ata kang menyetubui sopoman ummau ing ibune man ala niatan kalawan terang-terangan lakana mongko yektiono fi ummati iku fi ummati ing dalam umat ingsun sopoman wong yasnau kang berbuat sopoman dalika mengkono-kono al-qabih dalika mengkono-kono ata umahu utawa perbuatan jelek dalika mengkono-kono perbuatan jelek jelek ata umahu ngalania utawa al-qabih waina Bani Israel saat temani Bani Israel ikuta farokot pecah-pecah utawa pisah-pisah bergolong-golong sapa Bani Israel ngala sinteni ing ngatasé loro wasab inal 70 apane milatan agamane evil itikot ya wataf tarikulan pecah belah
sapa umati umat ingsun ngalasalasin ngatasé telu wasap inam pitung puluh apane milatan agamane kuluhum utas kabehane salasin wasap ina iku pinari ing dalam neraka illa wahidatan kejaba agama wahidatan kang siji ma ana alai washabi maik barang anak kang uta ingsun iku ngalahi ngatasé ma washabi lan pira-pira sahabat ingsun. Jadi karepe ra saiki iki wis anu kabeh layaknya karepe ra ngono. Apa yang dilakukan oleh Bani Israel itu zaman akhir pasti melakukan ngono. Iya kan, layaknya nalak mati ma'atala Bani Israel hadban na'li binali zaman akhir iku wong-wong kaya dene sandal ditangkepke. Maksudnya sandal ditangkepke piro? Ya sandal iki rak mengkur mono to, ditangkepke ngono rak persis iku. Maksudnya zaman akhir itu seperti itu, sandal ditangkepke karo sandal. Padha ing dalam apa nih? Lek dilakoni iku zaman namun Bani Israel itu melakukan ada seorang perempuan apa laki menyetubui ibunya bien. Nah, sekarang mesti ada seperti itu. Jadi apa sing dilakoni Bani Israel itu dilakoni zaman akhir. Nah seperti apa sandal sing ditangkap, ngerti ditangkap enggak? Nah, ditangkap ini lah persis itu ndak geser. Apa yang dilakukan oleh Bani Israel zaman akhir itu dilakukan. Jadi zaman Bani Israel ono anak waninya tubuh imbokne. Sekarang juga ada ono wong tua menyetubui anak biyen ono saiki ono. Jadi iki kaya dene apa sandal sing ditangkep ngene iku. Nah, sandal ditangkep iki persis tidak geser. Maksudnya sing pin dilakoni Bani Israel zaman akhir pasti ada seperti itu. Jadi iki sing ana hadis wa taftariku mati ala salah sini kira iki termasuk hadis dhaif ning hadis. Nah sing kan hadis alusna wa jamaah kan ana hadis sing sah kaya ana sing dhaif. Ini termasuk sing dhaif nih. Sing sah kaya ngan Abi Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallam kola tafarok tadi Yahud ala ihda wasab minafir kod dan seterusnya itu sing sohkeh. Tadi hati sing terangake ahlu sunnah wal jamaah niku ono sing sohkeh ono sing do'if. Tadi ora kok kabeh do'if tidak, sing sohkeh juga ada. Tadi asal-asale ahlu sunnah wal jamaah niku itu hadis ma'ana ngalaihi was Nabi iku apa wae sing dilakoni ingsun Nabi lan para sahabat ikulah jenenge alusna wal jamaah. Lah sing jenenge alusna wal jamaah ke kudu Nabi, Nabi ora jenenge kok ngono kuwi. Sing jeneng alusna wal jamaah ke ulama, ngono. Terdiinterpretasikan oleh ulama bahwa ma'ana ali washabi itu jenenge alusna wal jamaah. Tapi aja salah paham. Demi alusna wal jamaah terumong NU itu bukan, itu kan termasuk apa itu ngeklaim itu ndak boleh seperti itu. Sapa wae sing bisa nglakoni apa sing dilakoni rasul lan sahabat itulah alusna wa jamaah, tidak usah ada embel-embel itu. Selesai kira sing do apa itu sing rame-rame ra anu anggruk enu alusna wa jamaah apa ini? Ternyata wong sing kaya ngono sing do goblok-goblok kuwi orang ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Layu adin, liu adan, liu adin, beci adano, liu adin, beci adano. Lakum kedwi sirokabe opo hiarukum, ay sulaha ukum. Liu adin, beci adano,
lakum kedua sira kabeh apa khiyarukum pilihan sira kabeh ae sulaha hukum waliya ummakum lan becik ngimami waliya ummakum becik ngimami ngimami salat sapa qurra hukum pira-pira ahli waca Qur'an sira kabeh ewakan akrab bisa mani al-afqar sing akeh wene akra iku wong sing padha maca Quran iku nang zamane rasul iku wong sing ahli fikih ngono. Dadi liya'addin lakum khiyarukum waliya ummakum qurra'ukum hendaklah orang yang menjadi kepercayaanmu melakukan adzan dan ndaklah orang yang pintar hukum syar'i mengimami salat ngono terjawane. Tarha ngan Ibnu Abbas. Liyakul ndaklah utawa becik mangano sapa kulo rajulin sab-saben menungso ae insanin. Liyakul ndaklah makan sapa kulo rajulin setiap atau saben-saben menungso min udhiyati saking kurbane kurban sunat lho min udhiyati saking kurban sunate rajul dadi apike nek kurban sunat iki sing kurban iki tetep disunatake makan no. Nek kurban wajib itu sing ndak boleh makan ndalah orang yang berkorban sunat makan dagingnya seperti sepertiga sing temang sepertiga yang sepertiga disedekahkan yang sepertiga dihadiahkan dadi sepertelon dipangan sepertelon disedekah sepertelon dihadiahkan bedane hadiah karo sedekah itu gimana ayo nek sedekah itu kan sak ngisori hadiah itu kan seatasnya maksude upamane bawahan memberikan sesuatu pada atasan itu namanya hadiah. Nek atasan memberikan sesuatu pada bawahan itu namanya sedekah, ngono. Dadi nek upama arep sedekah upama nang desa arep kurban upama kurban sunat ha iku sebaiknya sing sunat sing kurban sunat kuwi mangan sepertelon ngono sepertelon sing sing pertelon dihadiahke wong-wong sanduwure kono aja sing sepertelon disedekake wong sang isore ngoten. Bismillahirrahmanirrahim taba halam ngan Ibnu Abbas liyakul hadukum sampun mawon menasori oh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.